wabarakatuh. Kula baleni sing dahar mangunjuk riyin. Kula salam pengen jawab salam keselok. Nggih, kula tak nembang riyin jenengan meleh dahar mangwarak riyin. Nggih kula pas inti dari turun. Nggih mungkin kesane saged jawab salam ngoten nggih. Mohon ditutup riyin ampun saged susu. Sluku bako elo sirama menyang Solo oleh payung mula majenti lolo wong masih ora baleni lho wis sentosa tak lho sik baleni mubalik kok Jawa Timur adoh-adoh ayo. Nggih sing kompak nggih. Sing kangen daging sapi yang piye. Sluku bako sirama menyang Solo oleh payung majendit lolo wong mati ora obah yen obah deni protal yen urip dijawab ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hada wa ma kunna linahtada Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Jamaah rahimahullah ingkang hormati Ustaz Puji ingkang sabar. Ustaz Puji ini sabare luar biasa. Ngantos kesane jenengan niku betah pengajian. Niku dijarani kloso disandhake tembok sikile iso slonjor ngunjuk dahar kanthi sepeda mas slonjor Bu sing penting ora mancal bilas yen ngesake Mas Puji gagak ngembangkan. Alhamdulillah ibu kang hormati, masya Allah. Barang kula hitung-hitung agar gudang Mas Puji itu pokoke saya kebek, saya tak. Mugi-mugi kula panjenengan dados istri Bapak. Ibu-ibu kula hormati, nomor kalih monggo kula panjenengan tansah bersolawat dan junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mangke sinten sing purun solawat niku malaikat Jibril bakal gendong kula lan panjenengan nalika teng donya gelem solawat kok arep liwat Siratal Mustaqim
duwe rasa khawatir niku mungkin bakal digendong karo malaikat Jibril. Makanya ibu-ibu ngaku hormati para mubalek niku angger ibu-ibu wis gak fokus. Nggih. Gak fokus ya ngomongin pengajian, ya mikir jajan, tak betul fokus ya. Nah jadi bukan enten ini. Dan itu berbicara soal kersane nopo. Jenengan maos solawat soalnya nopo. Mirenge pengajian ngoten niku kadang-kadang mlebu kuping tengen, bablas metu kuping kiwa. Kalau dislametne para kiai, para mubalek, ibu-ibu bijak solawat. Niku lho. Jadi bersyukur Masya Allah. Niki mungkin tema kula, tema hari ini amalan-amalan sing cocok kanggo umur 50 tahun juga. Soalnya tak tonton iki ya rata-rata piro selawe ya. Nah niki saingane metu piye. Iki kok kena kesel ya. Baru mau dek selamat. Ya ya pun, betul suwe sabut mungkin. Udah ya kan? Dan biasanya kalau nak selama sego untung ini tondolnya rampung. Ya ibu hormati Allah kawum. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Gusti Allah itu sehingga dadekne kula lan jenengan iku mati. Terus dadeke jenengan iku nggih urip. Dadi kula baleni Gusti Allah iku dadekne kula lan jenengan iku urip, bar urip mati. Monggo kula lan jenengan iki kali Gusti Allah namung kepengin endi sing paling apik ngamal sae. Monggo kula panjenengan wis kadung urip. Monggo wis kadung urip. Nek wis kadung urip ngeten iki Gusti Allah namung kepengin endi sing paling apik ngamal. Jamaah rahimahullah, teng donya niku namung nandur kebaikan. Nek urusan ganjaran niku mengke wonten yaumul akhirat. Awet nopo nek ganjaran diparingi teng donya boten enten panggonane, nek dosa disiksa teng donya nggih boten enten panggonane, boten cukup. Contoh jenengan ndake salat sunah 2 rakaat sebelum subuh niku ganjarane padha karo donya sak isine. Urung ganjarane salat subuh. Masyaallah. Sunah wae ganjarane donya sak isine apa nek salat wajib. Niki ibu kula kembali. Iki piye nae? Mangan sik kok ngaji sik. Lanjut. Gawe senggo ya. Mau nak anu senyalahke aku Mas. Nih. Nggih, boten apa-apa. Nih. Tukang iki. Monggo wis kadung urip. Perkara tumindak sae ngoten niku mboten sah ngenteni kancane, sing penting kang tumindak sae. Dhisik kowe ora ono saiki wis kadung ono besok bakal ora ono sowan marang
Ibu-ibu menghormati kita lajengan. Jar wayangan wong makane disuguhi sik bakso. Mana pinter Mas Budi. Anjrah ingkang puspitan ning rong kasring samiran nombe Ratnane Priyo monggo ibu bangsi sambi kula tak nyenengi jenengan ayo Mas sinjene metu Mas dados kepilih Mas ya kok tenan nangkep wayang setugel tak kok kelimbuke kok Esnya itu betul Mas. Di jalan masjid dasar takwa lu remeng ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Monggo diratapi ya soalnya mungkin nak mboten ditalase enten sing ajeng pedal wae. Ketoke nak S2 yo ye jane waktu nana wayangan iki yo tenan.
ibu anakku nggih. Masya Allah, ning Masjid Dasar Takwa iki ibu-ibu padha sregep pengajian, Masya Allah. Awakmu umurmu piro tondo? Wis 50 to. Monggo pepatah Jawa wae ngendikake umur 50 kuwi ayo ndang cekat-ceket. Cekat-ceket ya jane Gusti Allah ya belum mak. Aku yo pengen koyo ibu-ibu Dasar Takwa nek malam Rebo kuwi yo pengajian sregep. Nek selawatan kadang-kadang yo nangkep wayang ngono ya. Kuwi nek yo ora Dasar Takwa yo enak saking pokal gawene Mas Puji lho iki. Ya Mas ya coba dibok kegendang ngomong kok piye ora ngerti aku. Ya kaya aku iki kurang ngombe sapi iki yo. Ibu-ibu kan hormati kula panjenenganipun umur 50. Maka dawuh Gusti Allah wau bar urip mati. Lah kula panjenengan pun umur 50 ngeten iki pun perjalanan. Pun perjalanan ajeng nderek dawuh Gusti Allah bar urip ora omong. Dan amal-amal tenggono ini tanduran. Masya Allah. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad niku dijak lapah-lapah teng swarga niku enten omah niku sing bangun tukang niku malaikat. Malaikat sakmono kathah iku gawe omah. Lajeng tamplet Kanjeng Nabi. Ya Jibril, malaikat sakmono gane kok padha gawe omah dadane omahne gegeke omahe sapa? Lajeng dijawab kali mata Jibril, kae gegeke umatmu nalika teng donya seneng sedekah. Halo? Senang sedekah Bapak Ibu kanggo hormat. Lajeng bar mlampah-mlampah ngoten niku balik. Tampet dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril, malaikat-malaikat sing gawe omah mau kok padha mandeg lek nyambut gawe. Iki opo laut opo ngenteni bakso? Oh, menjadi bakso. Jawabannya apa ibu menghormati? Malaikat mau leh mandeg orang dandane omah margo kirimane sedekah teng donya leren. Bu, niki makane Bu nek pengajian iku sangu. Wong sangu 2000 untuk mangkok 7000. Ora yo-yo kok siji. Sangu 2000 itu mah bakso 7000 jengkol snack lha buat itu kebiang mangsamu disempat-sempatin niku mengke dapak itu jenengan didamel iki ngantos piyantun ingkang ngamal niku ya Allah. Wong yo sedekah 2000 kok nang akhirat digaweke omah sing apik. Gono luwes sapa? 2000. Lho niki. Terus meleh Kanjeng Nabi niku weruh tanduran. Tanduran niku ijo royo apik. Lajeng malaikat itu ditanggapi Kanjeng Nabi itu nopo niku? Ternyata nopo? Niku zikir jenengan, maca selawat jenengan. Niku ternyata dari tanduran wonten niku yaumul qiyamah mengke tanduran sing ijo nyenengke. Ngantos piyantun niku ya Allah. Wong maca selawat pisan kok yo
tandurane apik. Makanya Mas Buju itu lagi mami mesti dijak jamaah itu dijak sholawat, istighfar niku. Lah Gusti Allah niku ben kula lan panjenengan niku seneng disugoi macam-macam zikir. Enten sholawat, enten maca Al-Qur'an, enten maos puji-pujian subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sobi maca sholawat yang bisa tinggal 10 kesalahan diangkat derajatnya 10 kebaikan. Maca subhanallah alhamdulillah tasbih niku dosane sak untuk laut dingapura. Belum ini. Jadi kalau panjenengan ngenten majelis-majelis ngenten iki bersyukur. Gusti Allah paling macam-macam zikirku kersane apa kula panjenengan ben seneng. Contohnya panjenengan nek dodo mesti mejane kebak panganan. Enten roti, enten madu, mongso, tur padha mesthi api-api. Jajane ketok kejaba. Nek dhisik cilik kok mboten bleke hukuman. Jenenge iwas royo wah tujuane rendah. Oh saya ini buatan ketok menarik. Enten permen, enten kacang. Kantor pilih dalam rangka apa? Nyenengke tamu. Gusti Allah nggih nyenengke. Jadi macam-macam zikir. Monggo jenengan sing disenengi sing penting seneng kanthi gendong putu sholawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Niku gendong anak itu oke. Gendong bojone bojo kandhanane angel niku disolawati. Jamaah rahimakumullah. Amalan-amalan ingkang cocok ing kula panjenengan sing umur 50 munggah siji aja ninggal salat wajib. Ampun ninggal salat wajib nalika boten ada uzur. Maksudnya ibu salat niku tesih datang bulan kan boten salat. Pokoke sak wajib boten asal ditinggal. Sing nomor kali amalan sing cocok kangge umur sing 50 taun munggah niku ngata-ngatai syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wis tuwek dan semeleh lho. Ora usah pikir gelang kalung, Bu. Niku mungkin diroyo anak jenengan pun boten enten. Kata syukure, kata semeleh. Nek para kiai niku kula maos kumpulan-kumpulan nasihat-nasihat untuk orang tua niku nek dandan umur sing 50 munggah biasa mawon. Ora sampe minor ngono lho maksudku. Ketok nom piye, ketok ke badut nang baju.
biasa. Jadi setunggal apa bu sholat sing nomor loro syukur semen. Nek kadung utang akeh, lha iki polo iku. Niku enten tuntunan donga Rabbis Rohli Sodri Wayasir itu Gusti Allah jembarke gagahku, maksudnya jembarke pikiran dijembarke sih. Engko nek kowe jembar Gusti Allah paring pitulungan. Kados Nabi Musa alaihissalam niku salat jaluk udan boten diparingi kali Gusti Allah. Marga napa? Jamaahe umate boten rukun. Boten apa? Rukun. Dijembarke wis kadung tanok, wis kadung lho. Niku mak dijembarke. Kula paringi gambaran ngeten. Jenengan wis kadung utang. Niku nek wong loro ora padha jembare padu. Nek sing ra kuat tenanan niku nek jeneng rata-rata pegatan gara-gara utang. Lah niku dijembarke gagane, dijembarke pikire. Alhamdulillah. Padha-padha leh ngoyo ngetoke dhuwit ning awake sehat. Awake dhewe iso amor kancane dolan karo saiki mudeng wae. Tak bali. Cobi mak bayangke piyambun sing sakit. Sing ben sasi padha-padha ngetoke dhuwit. Jeh bersyukur sing nyaur utang padha ngetoke dhuwit nek jeh iso mangan. Lah niku dijembarke monggo masuk kula. Saking apa iku? Wong yo wis kadung. Wis kadung niku namine takdire Gusti Allah. Boten iso, boten iso. Wis kadung. Lah niki nek pun kadung boten niku pake ngumpet mikir utang itu ampun galak. Mati men. Piyem nyegak apa Pak? Tobo tanggane kae wis ben sasi yo ngetoke dhuwit. Mangan diwatesi niku bersasi yo kok dhuwit niku. Adolan ra iso nunggoni sing lara jeng bersyukur awake iso pengajian, makan enak, sede cagak, tepas-tepas. Sojon. Nanggap wayang setuju. Saya kenal ibu. Jadi kata syukure, kata semen pergantian. Cara kemane yo wis deben menurut saiki tinggal semeleh wis arepnya gak datang Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pengen umur 120 tahun apa 300 tahun kuat. Jetoke aku gak kuat. Umur swidak 70 mangan tempe wong cukup. Marang umur 70. Koncone wis renek. Dadi mangkel-eling semeleh nek wis kadung niku namine takdir Gusti Allah, ayo diselesaikan jenenge wis kadung. Niku. Wis kadung gak sadadi padu. Wong niku duwe lakon dhewe-dhewe. Terus kalau sengaja saya nomor 3, Bu, ampun gampang ngamukan. Wes, ampun gampang ngersuro. Jadi jenengan dungo mawon susah niku dosa. La insakatum la alzikanakum malaika fatun ina adabi apa neh nyusahke wong liya.
Akeh-akeh wong loro niku tensi tinggi niku nambah apa? Gempang mesu. Akhire awake dhewe susah nyusahke wong. Lah kula niku kadang yo gumun. Wong wis ngakak-ngakak ngadeg ra iso nduduh mesu. Nggih. Mantap-mantap mungkin juga, aku itu ora iso apa-apa ya sih. Mati. Soalnya apa sing saged nyemenke atine jenengan itu nggih jenengan piyambak. Carane napa? Mangamor mancegah karo majelis-majelis sing marai eling dhateng Gusti Allah ati nyedak kiai purun ngaji dilakoni tangga ati nyedak kiai purun ngaji dilakoni sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah iki jare zaman akhir akeh wong ra padha mikir becik ayo padha zikir lan sholawat ngayem kepikir sholat Rasulillah sholatullah ala yasin habibillah iki jare zaman bubrah sithik-sithik jare bid'ah becik ayu nggangi bakat besok yen pecah husnul khotimah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma Muhammad apa jam berapa? Tasnya kuat bu. Iya, bakso sak mangkok. Kita lajengaken ibu-ibu yang hormati. Terakhir nih, suatu batin. Amalan-amalan ingkang saking di umur sing saged munggah niku mangatah-ngatai donga. Bu, mangatah-ngatai donga akeh pangan
Allah dikake ridhone anak, ridhone Allah tergantung ridhane wong tuwa. Nek anak beling ojo disendaki, tapi disepuro. Gak apa-apa nak tak ngapura. Iku Gusti Allah bakal urut ridho. Saken nampi. Dadi nek anak kok angel iku mang sepuro. Ojo adino-uno minggat ngene. Sasa iki yo tenang, sasa iki niku pikirane boten padha karo pikiran jenengan lho. Karepe jenengan tak ngene kok ben dalan, ternyata anak iku boten. Minggat. Makanya di sepuro, dijak lugu, dijajake bu, nyayam, apa terus harus dikandani. Jangan nanti ngoten itu. Jadi anak mungkin betah teng omah. Sekali kan dijak, kalau bapake ora sadar kok tuku mie ayam, bakso, lakon, kok tekan jagongan. Nah, jane ibu ini sing duwe cita-cita wong seneng duwe anak kok pinter, sedhep ngaji. Ngoten niku rasa disenengi. Bocah ora tau ngaji, ora ngaji tenan kok. Nek boten percaya kita kalian nek boten percaya jenengan teng sing putri, Mas Puji teng sing putri misalnya. Bu mbok iki dadak kaya Bu Siti kae, kira-kira dadak kok ngamuk. Mas Puji tidak rasa tidak akan aku tidak mesti dikono mesti ngono. Ketoke pengalaman. Gitu Bu, nek diseneni malah ngoten niku, rasane gak karo pancau sisan malah. Tapi nek dilebet nek nganggo kuwi kok pantes. Ketok enu, kira-kira tambah dandan. Anak nggih wonten nek dibandingke niku nesu. Boten saged dibanding. Gusti Allah kok dibandingke sebandingke direbokke neraka kan Gusti Allah. Tuhan aku dhewe gawe Tuhan liyane Gusti Allah. Dibandingke niku nesu. Bojone aku dibandingke. Kadang-kadang niku ibu-ibu niku boten sadar niku ibu-ibu niku tenanan. Wong ngerti nak karo sing lanang ngoten niku wis 40 dina, penak ya kowe untuk bojo pacaran. Padahal nek sampe sing lanang ndung sadar, apa kowe karo ora penak. Ngono nek sing lanang cilik atek, kuru mati. Lah wis dianak telu kok yo ora marem ngono lho. Kadang-kadang ngoten niku aku dibanding-banding. Ambak-ambak sepele ngoten niku malah paju. Pak dan adus Pak, rasadus. Ngoten niku malah. Malah senyedap mbak aku ora enak kok. Koyo tenanan. Tenanan iki. Mangata-ngata itu ngomongake putra wayah, ngomongake awake dhewe. Alias apa nambahi salat-salat. Kalau salat-salat sunah. Niku kesempatan terakhir Bu, nek umur 50 niku mandungake putra wayah. Dadi ya Allah ngapura dosa kula, ngapurake dosane anak. Ojo duwe niatan aku napi anak sampe aku arep ngenger karo mau ngenger kok karo anak. Anak itu tesih teka-teki. Anak itu tesih teka-teki. Boten iso umum pasti jenengan sedo anak ibu kan boten ngerti. Sing penting kula beneran wis ndonga. Jadi ibu-ibu kalau menghormati dengan sholat, atau sholat duha, atau sholat malam itu mangdungo. Dungo, sak bereni dungo, HP ini dimatiin. Pas sholat duha, atau sholat tahajud, HP ini dipaten.
Soalnya HP ini boten dipakai cegah jenengan. Assalamualaikum, assalamualaikum. Berapa? Itu pengalaman soalnya. Nah, disempati walaupun 3 menit, 5 menit, dong. Niku opone dongane ibu-ibu masyaallah luwih ijabah timbang dongane bapak. Karena nopo jenengan sing ngandung putra wayah panjenengan. Nah, iki. Halo. Nih, yang terakhir guru hormati, monggo tak baleni neh. Ayo ditunjang besok ben penak ning akhirat. Sedekahe ampun nganti telat. Sedekahe ampun nganti telat. Ya banyu tinelah. Terus kalau mesem guyung rasa kating jawil mas lesore tak tidak alopo terus jadi ini singgah kabeh elok tenan gak sambunge ya nek sedekah niku ya yu bukane dompet ojo suwe-suwe engko nak suwe-suwe enek atusan suwe-suwe gula iki wong iki. Mate kesuwen dan buka. Ya, yu sing akeh. Nak wis yu karo mesem. Nah iki semari lukrah maksudnya ilang. Lah semari jenengan pegel. Lah jane kudu nak ya 10.000 kakean. Akhirnya awake dadi pegel. Loh, makanya ibu hormati nek ajeng pengajian dicek 5.000 karo 100.000 iki yo meh padha roh 2.000 karo 50.000 yo meh apa ora sepuh-sepuh dicek tenang dipaske kok ben ogah gerusak-gerusu ben ora besemut ben ketemlek mesem guyu nek wis mesem guyu itu ikhlas lumrah kesel iki dadi ilang lho niku dadi sak jaba tas niku isine 2.000 kok nek mlebone kota nah sing 50.000 dilerake sing rapet soalnya kok mulai harus tuku gula bareng kleru mumet arti cijalo isi karo Mas Uji kekomah mumet keroan kuyupan makanya disiapin sing tenanan oleh rego ngobongi kota amal mesem guyu itu nopo ikhlas nah ikhlas hati gembira awake kesel-kesel dadi ikhlas intine nopo jenengan kudu seneng. Tapi umur saya itu kudu gembira, mula menanggap banyak setudel. Mau jenengan tak cak niden, kau nak cocok tak tambah 5.000. Dia kata mawon, kau jenengan mampu raka muda ngaku mana itu. Dia kata mawon, ngobrol kangen, ibu-ibu muka sehat, disemelahnya hati ini begini.
ojo padu karo bojo itu mungkin budaya rezeki kali Gusti Allah. Rukun, manten anyar itu nak padu kira-kira di anak ora bener. Ora rukun kok kapan dia? Wes rasa bayange. Pun temawon pangapunten kurang-kurangipun muga kula segawani bakso sak kumplitan ya. Allahumma amin. Nah itu apa kembali ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.